ngomong. Ngomong apa? Iya. Apa sih? Selamat ke pala mo. Pantes. Nyawi-nyawi jalan DPR ora dadi. Ih, pisane. Rakyatnya kayak asu ngapa. Orang gelem milihnya. Yang nyumbang masjid. Nyumbang madrasah. Barang yang orang dadi sumbangannya tak jaluk mandi. Tak goto kuciu. Suka mendem. Sinutup. Dibuka. Tak buka Alhamdulillah. Nginung ciu ke alhamdulillah. Ya berdebu orang kare si sekali kare Gusti Allah. Kenapa boleh? Patak botol remo selamat ke belamu. Kancane Darno comblang. Mas. Apa? Jare nginung ciuku haram. Jare nginung ciuku haram. Si ngomong meni haram siapa? Kiai Neo. Soalnya kiai ini orang mendem. Kiai ini urung tahu nginung ciu. Angger kiai ini tinungi ciu ya meni ini orang mendem. Aduh, sing arane urip ngarep kepenak nemen kaya nikmat. Iya. Rasane kaya numpak undar. Aduh. Lah, bengi-bengi ana srengenge. Hah? Duduk srengenge wulan. Picek matane kon kae srengenge dobone. Aduh, ya bisa ndelengna wong dadi loro ya. Kosong. Bisa nenteng si pocon ya. Tuku maning oh. Aja irit. Ih, Disipe nganggo uyut. Yarane bir cap jembut. ya Allah, tingali. Ada bayar rasanya ku ya. Yang ngersoko ke daging asu penak Anai daging jaran. Laga daging asu ya tai dipes. Dipes kanggo. Tai kan bahannya saka sega ya. Segane gelem loken taine ora. Ih. Pamit. Tai gara kaken banyu arane mencet. Arep kurang banyu arane tai kelak. Tidih. Orang ya ana mangan bersih. Tai campuran. Katone ngentut tapi jebulane ampase mel. Arane kapicirit. Aduh. Kapal kabeh. Bisane yang ora dadi anggota DPR iki. Asu. Makane yang ora dadi anggota DPR pan kaulan. Apa? Hah? Apa? Kaulan apa? Sembora ya. Nadar. Yang pan ngundang Gusti Allah. Gabut dong. Gabut nyawane. Wah, Gabut nyawane. si Jabu Jawa ini sabar ibu ngomongan aja pada keprok botol ibu. Sabar. Sabar waduh lebag. Nyong
wong bisa ngaji yo. Ngaji primen. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Pinter kok. Rasanya kayak panas. Ya. Besok nang swarga na wong mendem beli ya. Langka. Iya wis. Sindene yang njaluk nembang yo kene. Nembang apa, Kang? Kayaknya kayak gini besok matine manjing swarga den ya. Ya. Hei, ora macam-macam koyok. Ya, sing sebelah. Bisa ngarani yang meni utangnya akeh keprok waton. Sing ngomong siapa kue? Kia ning iringan ke ibu-ibu kia pada ngomong kabeh kue. Ngomong apa? Kue ngomong apa jare, Bu? Ngomong apa, Bu? Jawab, Bu, jawab. Ngomong apa? Keprok aku iki. Darno ya jomblang. Alah, senengane mendem bae. Goyang dombret. Goyang dombret. Goyang dong. Ge sawer ge. Ndek sawere awas di. Bluk bluk. Bagi wong 10. Sewuan. Goyang dombret. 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 Ngarane wong mendem karo wong tahlilan kan gedhe pada bae. Aduh. Siapa ngerti jauh besok bisa jadi ulama besar ya. Amin, amin. Amin. Goyang dompret.